Pulang bos. Oh, Misbah gak dicek bos sudah mang. Layak penonton entek. Malah ngukuri mana. Bisa ngukuri mana terus ya bos. Sorry ya. Adili Misbah Wong loro lai kilo. Apa aku ya? Sabulan tim. Gundul Pacul, Rizal, Arya, Sultan, Yoyo, Ferry Ardian, Caruban Hadir Yoyon iki Caruban mau dolane omah kuwi omahmu cedhak no Sahroni. Azan Akbar. Link mailing Misbah adalah tunggak Migacuan bos. Cerita kena nabrak tandon mobil. Nabrak tandon apa? Wong ora dicek ning ratan ki. Kur omong tibae nak arah. Komene yo mlaku tak agit yo jalan lancar. Jalan lancar ki masane mlaku ki apa? Ngerok aku kae. Jaluk kuleno kiai. Muni teman muni kiai lho, kiai. Komen gak tau Arya Mangkunegara apa? Tak kena kopi ya kena uang. Yo. Kopi ben anget. Wis. Sik, tolong sik, korek sik. Lah, kowe tukang las wani korek. Jan kok tukang las lho. Osi kaji, ya. Satria Mandra lah, iki ra pesen nggih bungkusno iki Pane Misbah lho. Indonesia Negara Hukum. Waalaikumsalam Yuda. Kopi siap bah yo, guru wong loro liyane ning dipadu istirahat bos. Sesuk nemokno manten bos. Jadi ngeter manten itu ning manten lanang. Aku kan disuruh iki Pakde Pangat, bawalmu sak gendeng-gendeng di bos. Marane omah ya, kowe mancing sak seneng ya pangan-panan dhewe goreng-gorengen dhewe. Bawal ya lho, tenan gak ngapusi aku. Men bos sak tabok lho. Maksud tabok cah cilik maksudnya. Siap bos sek urung enek wektu. Oh, nek enek wektu ya wis to info nata puret piye bos, aman. Selamat vlog budale bos esuk. Yo insyaallah. Vlog budale ya. Misbah street ren. Nyapa dadak diterne barang apa gawan lalah ki umume wong desa nak manten wis mara ning manten edok diterno berbondong-bondong ning manten lanang itu silaturahmi. Oh. Itu juga arep ditemokke pacar. Temokke masan po ilang kuwi pacare. Balik kloso cara wong nggonku balik kloso ya. Liman nyari bawale Pak Dik. Ya liman nyari lho, Ferry lho. Njaluk linge bos. Ling apa bos? Ling ailing to. Komen selalu gak diwaca. Maksum iki lagi buka dasar Sum. Jadi tadi lipe wis mungkin 2 jam lebih, kingko tambah setengah jam ya bos ya. Halo, selamat malam Mas Maksum, Mas Novianto. Pasar to Pak Dik? Sepasar, ya sepasar. Hukume cah lanang buih iki piye Pak Dik? Hukume wong lanang buih wajib. Lah iki duwe cita-cita rabi ora to? Lho kan agak duwe cita-cita rasa buh ngono lho. Buh soalé engko kowe engko nak genti nak duwe gawe dibalekno. Arisan padha karo kowe nabung. Menanam adalah menabung. Oh. Kira wis tekan. Kopi sik. Ebah kene, Bah. Munawar Bah wacanan. Letri iki lho. Lagi mang menit ae kok. Yo apa to? Lho 2, Sabtu oleh dolan rono Mas Dik. Sabtu gak iso bos, gak senemen Sabtu tanggal 12 repot bos, sampai tanggal 24 bos. 19 enek acara, 18, 19, 20. Selikur dolan. Alalah tolong nyanyi Mis. Walah Yuda super pel. Alalah. Iki suarane empuk bos iki. Tenan. Malang hadir. Oke, Sunarko. Suarane Misbah ki nak nyanyi
Romai Rama. Judulnya judi. Bah, iya. Sing melodie kesel kok. Pijet no. Nek bengi ini rasanya kok pengen duwe bojo Pak Dik. Oh alah. Lah manuk gerbek demek tok ya. Nak pacaran delik mbasa rabi kon ngeteri kancane gampangane lah ya. Kata-katane bah ditagih Mbak Vina. Sik Mbak Vina orang meneh. Sik. Kemungket sebelum lebaran urung masuk pondok lagi to, Bah? Besok, Bos. Loh, menakmen kok besok lho, besok ngetero nganten lho. Ya bar bengi to, aku bengi ngene. Walah Mas Dik wi gung roh swarane. Swaraku berarti Yuda, Superpel. Masa rong roh. Oke, semangat. Nggih, Mas Maksum. Wingi tak amplopi 500 serta tak tulisi. Wah. Tenan ora tulisi SR ini lho, Bos. Lanang nek kancane rabi aja wajib buh. Apa wajib buh, Bos? Wajib po. Suwi gak mbahas silsilah, Bos. Alah silsilah. Saiki silsilah misbah ya, Bos. Jadi coba jelaskan wing nyapa to wing? Oh ya. Nyemak to. Nyemak. Kowe ngerti ora asalmu misbah? Asale saka Sulasmi karo Pangat. Lah Pangat asale saka Salamun karo Mbah Midah. Salamun karo Mbah Midah. Salamun iki sing ndi? Iya, Pak. Mbahmu lho. Mbahku. Duduk sapa wis sing etanmu sapa? Jaimun. Jaimun duduk. Du Salamun karo Mbah Misbah. Mbah Midah. Mbah Midah. Kowe ngerti ora Mbah Midah? Asale Mbah Midah saka Mbah sapa? Garo. Wis mandek iki kon Mbah Midah. Mandek bos silsilah kuwi. Sik. Mbah Midah karo Salamun duwe anak Pangat karo Mol, Pangat Emul, Yati, Yati, Suki, Jamiasih 5. Lah terus Pangat oleh Lasmini duwe anak Ropi'i, siji. Mbakku, Lho sapa? Piro, Iroh, Viro, Viroh, karo Misbah. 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 Misal Misbah karo Sapa? lho sapa calonmu? Urung. Ya urung. Urung bos, ngosek bos. Insyaallah atas izin Allah ketemu Mas Maksum dengan Pak Dik. Oke Mas Maksum pengen ketemu aku ayo. COD. Pangat jadi. Lek PI kaya binturung Misbah kaya apa bos? Iki kaya anu bos. Kaya apa ya? Urung bos urung temu iki Misbah pasti urung temu bos. Jalur Lasmi bah, berarti Misbah jalur Lasmi. Calonnya hamba Allah. Ngampel. Hadir. Ngampel. Arya Mangkunegari ngampel tenan ora to wi, cedak lho ngampel wi. Misbah asale saka lemah. Ya ya bos kabeh. Gak nanjeng Nabi ki kur pirang nganu tok wis saka cahaya wi stoke. Wi paduane. Sepil kece bos. Ala kece ya ini turu-turu kece wi par gugah wi to ilere sak kuping kok. Ayo sesuk mari men. Alalah. Kok kuliner ae wingi takjak kuliner gak gelem. Kuliner apa? Mangan. Oke anu bos. Ngejak pi to. Nyetan roe. Ya engko tak rono. Iki lho. Lah aku jantung brongkol. Jantung brongkol bos iki aku dikeki apa ki jenenge kuwotak ngono bos lah ngiris. Mak Lasmi, Pak Buke sapa? Lah iki sangka Lasmi. Nah, saiki Misbah Lasmi. Lho. Salamun karo anu kae ibuke sapa? Ibuke Pangat ibu Lasmi. Ya ibuke Pangat to. Oh, saiki saka jalur Lasmi. Misbah. Terus Lasmi Pangat. Lah Lasmi kuwi sangka Tumini. Karo Sosukadi. Sosukadi. Kuwi ndurine sapa? Karo. Karo cutha, Bos. Kur teko Mbah tok iki. Ya aku ora tau ngapal ngene lho Pak Dik kok. Gak ngapalno. Lah Mbah Sosukadi karo Tumini. Tumini wi anake piro? Selain makmu.
papat mati sitok. Papat Sulasmi, Sukimon ya Simon. Simon, Ya. Simon Kidul Ratan. Ya, karo Sutini. Sutini ndi? Bojone Kaji Tolo. Kaji Tolo ndi? Ngarepe bengkong lho Saden bengkong. Wong wis tuwek. Kaji Tolo lho Pak Dik. Oke masuk. Oto. Ajudan kulot bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, wingi pas temu manten nanggone pi oleh wejangan opo bos teko Mbah Yai Takim. Nangis bos aku nak Mbah Yai Takim sing ngendikan aku langsung nangis pas iki ngomong aja dibuli, intine aja dibuli nak bocah iki lanang iki urung duwe pekerjaan, urung duwe popo ngono kuwi. Terus aku kesentuh ngono bos. Neng kata-kata terakhir ya, kowe ngrungokno apa ora to? Iya. Dadi cah lanang iki gak duwe urung apa no maksudnya iki Gung duwe pekerjaan. nah gung duwe pekerjaan gung duwe apa aja dipaido ngono kuwi kaya kesentuh ngono Mbah Yai bilang gitu ya terus Mbah Yai nangis to Yai Takim nangis aku ya melok dek ngono to wong kene iki ya wong lemah lembut lho bos. Oh teman jak lip, oke kapan-kapan teman lucu bos, teman angel bos, bojone keras bos, Sukimon. Omongmu bos mari mbrebes yo Arya Mangkunegara. Lah iki kok malah Rasane Lasmini. Lho iki silsilah bos, iki silsilah bos. Padi aku melu rombongane sampean nak ngobok ning waduk nata prau nggo pelampung oleh gak. Wis rasa-rasa tiwas. Kowe nek pinggir ae bahaya iki kowe nek gak wong daerah kene oh ngobok ya to bah. Gondol. Tenan bos, aja. Nak wong kene daerah kene wis ngerti. Gong kenal. Kowe ning guriku adoh ngono ngingeti ae. Kowe nak melok ngobok, alah roh-roh kok rambut merambyang, gubel sikil. Oh. Keritora apa to? Podcast Mbah Yai Takim ngawur. Engke lo silsilah kok. Sik to. Nempel murai kalau itok Pak Dik. Gandhe murai, Bos. Iki gara-gara Yai Takim aku jawab kuis aku oleh parfum bos kuwi tenan ora to? Babakan widodarine jam pinten? Bengi bos. Mau Yai Takim ngomongke tomblok bos juga. Sabtu suan pokoknya. Gak iso bos Sabtu bos. Sabtu aku penting bos. Tenan, itu gak petuk aku, tenan. Ngapunten. Lain kuwi, lain dina Sabtu. Sabtu Minggu Senin bos, karena neng tamu jauh kan. Engko samarku aku nganu tamu kuwi sampean gak iso ngobrol karo aku menak, gak iso los ngono lho. Oga bos wi foto sing neng Facebook iku itu pencari udang itu pakai kaya kerombong ini jaring sing neng online bos kayak payung itu jeglekno kena aku pengen ton duwe. Lah kuwi dia masuk anu nih nenggon perangkap kuwi go mulai gak khusus jaring atau cari tombro gak dia kebetulan mlebu neng perangkap kuwi ngono. Oke batal maksum aja Sabtu to Som anu jemaah maju. Oh bubu ya bubu kita pernah ada di konten ya. Mampir mawon diparung nyambarin. Oh ya ada, kece cilik bocah bos. Pernah mungkin. Mas Maksum bolak-balik gak temu Pak Dik. Tapi nak iki dina Setu, gak iso bos, tenan gak ngapusi aku. Aku harus karena kita adalah pelaut, adalah kita mencarikan ya. Pak Dik kapan kaosnya ada di Shopee lagi? Gitu. Iki lho Shopee. Tunggu ya Mas Rian. Aku ngomong Bima, kaos ready bos. Sampai niki DM Bima ben dikirim. Jelas mancing we.
Bos. Wis beda turu iki. Mesti dadi nelayan. Ya aku punya kartu nelayan, Bos. Kemarin keluar ngono. Nelip gak siap hari. Gak setiap hari ya. Nelip gak setiap hari. Setiap hari, Bos. Kece abis ya. Kece itu nama desa. Jadi ibu Kece itu jenenge le sapa ngono dek jualan neng desa Kece. Neng desa Kece pas neng Kerdu kuwi meteng kuwi tetep dek jualan. Lah lahir Kece, diceluki Kece karena dodolannya neng Kece. Mas Repon kece bede. Oh, gak percaya Kece. Kece mete, Mas. Saya lucu wong perimpen pekerja keras namanya Kece iki. Misbah adalah pengusaha penguasa welut. Sampean sing komen bae Bos, aku tak Ganti sing maca. alah, kowe tenan Prato Satria wae rene. Gak kuat gak. Alah gak kuat nek wong Gak biasa. ngatasi. Alah. Iki komen banter Bos. Kece bakul sayur betul. Laire kecer. Sepil Bos ya sok mben Bos. Kece kuwi kacang. Kacang apa wi? Kacang planet apa piye? Batam Klaten nyimak Pak Di. Oke, Batam Klaten. Nggih usah ning Batam iki kuliner, Mas. Kan akeh to protelan perapatan iki njajal bakul makanan khas Jawa. HTM piro Pak Di nata pura iso gratis pura. Gak iso Bos, aku gak melok ning dunia kuwi Bos. Aku mancing-mancing Bos karena aku yo sebagai nelayan bukan petani ikan Bos. Peladu berantas hadir gak Bos? Oh gak Bos. Peladu berantas gak nggo kapal ya. Peladu nanti peladu. Gak. Ngobat lho, ngobat gawe anu lho. Pak Arsenal vs apa? Sporting Lisbon. Prediksi menang di Arsenal Bos aku. Gak apa-apa Mas. Tidak Cara ngelemane wong kondang. Lala kondang apa to? Lah Mas Nat kuwi gak tanggapan piye to? Nenek moyang kita pelaut popo waduk Bos. Pelaut. Padi aku Tadi njaluk njaluk doromu doro, gawa ning tak Jakarta nggo. Balapan ora. Alalah, nak trimo doro biasa musuh doroku kuwi sing nggo ngirim surat kuwi. Alah, lho doroku kuwi lho. Oh, gak ngerti zaman Majapahit biyen nak kirim misal ngene. Jadi kerajaan Majapahit karo kerajaan Blambangan karo kerajaan Singosari karo kerajaan Dindi iki dorone kerajaan Majapahit ki digorono 10 misal. Lah dorone kono dikek kene. Lah engko nak pengen kirim surat tetalane sikile diculno. Lah kan mulih. Iya. Mulih ning Majapahit diwaca. Langsung sayembara. Sapa sing ini sayembara? Sayembara ki apa? Pengembara. Sayembara itu modelnya kaya apa iki jenenge woro-woro wi apa ya? Walah tukang woro-woro. Ya diworo-woro tapi sayembara. Sayembara kaya apa ya bos ini bos sayembara Bos? Ya wis kuwi. Apa sapa sing iso duit 10.000 iki Iya. engko tak hadiah iki kuwi apa jenenge? Ya wis kuwi ngono lho. Ya wis kuwi. Lomba-lomba ya Iya. kaya lomba. Sapa sing iso nemokno jenenge miskun ngono. Nak lanang arep tapek bojo, Nek edok bojone tapek. Ngono. Tantangan nek kayak tantangan kayak kuis no. kuis. Kerajaan SKC. Ya kuwi Doro kuwi jek keturunane kuwi. Terima terawan pengumuman. Kosek to Mas. Saiki padha gobloke Mas wong loro iki. Pengumuman jere sayembara jere pengembara ngene lho. Pak Di hukume beras-beras apa meneh? Doa yang terbaik saja Mas Maksum. Oke, woro-woro kuris kuwi lho. Tenan Pak lho. Kowe gak percaya Doro kuwi jek silsilahe Doro nggo ngirim surat, Bos. Lah iki nak aku nak kirim surat ning Timur Tengah tak culno. Oh. Iki kok kono, Bos. Engko ning kono wis diwaca karo wong kono. Loh, tenan apa ora piye? Iki padha kosong iki blong, Bos. Iki kosong blos. Iki ning ndas wis gak enek apa-apane, Bos. Mas Nat baca Pak Dik. Mas Nat nih, Mas Natalino iki nak komen wis ndelik iki. Ndi to, bah iki.
Mas Natalino yo. Aku gelem nek arep ditanggap. Ditanggap piye to? Sampeyan muni to, Mas Natalino gak tanggapan apa piye? Oh iya. Gak tangan apa piye no. Semanut Mas aku. Angling Dharma kiek. Kiek. Aku mbiyen doro sing koetan, Bos, sing apik koetan. Koetan ki sing pe milih warnane tritis. Kowe ngerti tritis? Megan. Apa Megan? Lorong. Warna doro. Oh alah yo. Tritis lorong. Ini warna doro tak apal ya Megan. Ya. Gambir. Terus putih. Eneng tritis. Tritis itu Megan paduane ireng ngebirik ini loh. Itu aja Mbak Vina komen. Ora enek Mbak Vina. Balik nek Mas Tropo gak waca piye to? Asal katane swayam fara perlombaan jebule. Sayam Fara. Bayu lemu iki apa to bayu lemu iki? Ayam malas apa doro Sing arep dimasak, Bos. bawal-bawal. Megan tritis. Klau plangkok megantritis gambir. Nah, plongko. Kelabu monyet. Kuwi kelabu monyet kelawu kethek, ngerti kelawu kethek. Yo. Loh, silsilah dorone kandhane kuwi lho. Pakistan, Bos. Gone kok Pakistan. Kuwi doro nek wong Pakistan iki senengane doro, Bos. Doroe omahe koyo kubah ngono. Bolongan ngono mlebu. Megantritis. Telampik gambir, pelangkok blorok, putih ireng kelawu. Lah kuwi lho. Ontong yo enek, Bos. Oh, ontong, kelabu monyet. Jersey padha. Oke, masuk. Gawe. Ibnu bagi-bagi 10.000 koin, pesan, izin bertanya Pak Dik, Gus Bogeng kenapa sekarang jarang kelihatan di vlog ya? Oh, nggak kesini Bos. Nggak kesini Bos. Mungkin punya kesibukan sendiri. Pak Dik, cara nglatih piye? Nglatih iki diumbar Bos nak wis giring iku giring itu wis mulai apa ya jenenge? Birahi, coran puber. Kayak Misbah iki puber karo pacare ngono. Nanti nek wis puber iki dipisah, dimorno meneh, dimorno meneh. Tunggu nek wis guwiring tingkat tinggi engko iso dikeplek, Bos. Dikeplek. Cara anune kayak dhuwur marani, kayak ngisor marani, dhuwur marani ngono bar kuwi digeber. Pertama 10 meter sik, Bos. 10 meter. Berarti tingkat nafsune ben tinggi ya. Ben tinggi terus nyucuk-nyucuk ngono kae. Lah engko nek wis ben keket iku biasanya doro kan setelah kuwi terus kawin. Kawin kan ngendok. Lah ngendok iku engko nek wis 2 dina 3 dina ndoke dijupuk. Ndoke dijupuk ben apa? Ben birahi meneh, keket meneh. Jadi kena nggo geber meneh. Cara mensiasati ben keket terus, ben birahi terus, ya kuwi. Ngono. Gawe kolongan ning bendungan Pak Dik. Kuwi kolongan apa? Kolongan timba apa piye? Posisi apa Pak Dik? Notol. Ngerti giring barang Pak Dik jebul. Loh, awake dhewe tukang, Bos. Tukang doro, Bos, mbiyen. Balapan rel sepur lho, Bos. Sepur melayu digodak karo megantritis ku lho, Bos, mbiyen. Ibring ngondek mepet lemah. Ngono wis cedhak lawane gebar ngene. Apa sayape jes ngerem nek dodoku. Dek, ya Allah. Ngeblak. Ngalah. Dolan mahku Pak Dik tak paringi doro keplek. Kopras, Pak Dik aku tambani sanga judul. Marane omah, Bos. Omahmu ndi? Marane omahe. Kanggo doro dhuwuran to. Gak tau Bos kanggo dhuwuran keplek Bos aku, Bos. Gas nglatih meneh, Pak. Ya iki aku rung dibakalane. Misbah ngece kuwi. Lho Misbah gak njo doro kentong to bah iki. Doro kentong ya, Pak? Doro kentonge diculno. Cul waduh ngelip ing dhuwur. Ndhuwur kentong. Tuk doro nyeblok sak bantere. Ces. Ndelane kok dhuwur sing wetan kono nyeblok ning isor berarti gak ning pas kentongan. Goblok. Doro ki nak gong pas dhuwur gak dikentong. Walah. Wong-wong nek wis ning dhuwur iki
ngetit to, kenceng dikentong tuk langsung wung ngono. Alalah kok meteor ceblok metu genine. Ayam malas netes nek gak 8 bos netes 8. Kolong bos regane muni. Ya muni bos. Kace presiden tim Gresik hadir. Oke, Gresik. Cuh Misbah angel. Misbah senengane iki. Ngingo apa kowe? Ngopo jerapah. Muni ya ae pepe seneng. Lho gak jawab apa-apa iki. Megan telampek, mosok arek Megan telampek. Ayam malas peranangan Jawa wi. Ya warnane warna-warni ya, Bos. Peranangan Jawa di siak arep Jawa, Bos. Kadang percaya kadang ora bos. Lho Fufah iki. Pak aku warai gawe channel. Alalah channel iki sing ngene iki, Bos, channel anggute bengok ngene lho. Umbluk dosa. Lho. Kok iso omblok lho. Wis kace Lumajang hadir Pak Dik. Lumajang, siap. Ayame gak mangan. Wis didukno, Bos. Kira ndak mangan digolek wong akeh lagi metu kok. Cukuruku. Sepil anak ayam malas. Lek turu ning Bos, turu ning celepit tok. Ngarete jerapah susah ora, Pak? Doro Trah Nasional gelem to Pati. Ya gelem to Imam. Wis tok aku iki kewan apa tak ingu. 16 Muhammad lah sing mau nggo komen ki lak channel akun to Bos. Ya, karek ngisi video, Bos. Alah. Mari mune ilere sak. Ana bos sing wulune sayap putih warna megan. Nanggonku sebutane megan telampek. Oh, Megan telampek. Iya. Misalkan Doro dikawin Anjam termasuk KDR ora, Bos? KDRT ya, Bos. Gurem gelem ya, Pak Dik. Musang tau ngingu ping bolak-balik musang. Gurem ra dingu sing ngerdo. Tak sambil lilir, Bos, ngojek kok. Oh, tak sambil nyetir. Oke. Jodoh crispy arep, Bos. Doro. Jajal tenak mrutu. Alalah mrutu we mangape klebonan nek ning kene. Jengklong gelem, Pak Dik. Lho, jenglong bar tak semprot kingkeh. Lho iki tak semprot bongko ning kene ndek iki kok apa? Lho tak semprot iki teng. Tan kok ngarep gudang. Alalah Ngerti nang kene gudange jengklong. gudange, Bos. Malam Jumat horor. Iki malam Jumat. Sesuk, Bos. Ngingu tengu piye, Bos? Alah tengu ning manuk iki wis ngrentep kok. Sampai ngerti tengu. Alah ngerti to. Ya piye? Tengu abang cuwilik nempeli ning cok. Ning ndok dicuthik wangel iki. Soh, matine arep ngogas lho. Daging hewan derajat lengok sih. Ngingu amuba. Daging hewan buruan paling enak napa Pak Dik? Kabeh enak, Bos. Berkuku, kalong enak kalong. Ngingu jamur lagi gak congot. Niki lho nyisik lho tak kei salep iki. Kiriman salep kok. Rokok tak, Bah? Sistem tak coba nembarin. Kowe pengen tak kok? Ngingu tuyul gelem, Bos. Ki enek telu nganggur, ombene mayar, Bos. Wis tekan iki. Alah. Akhir koplak itu ya le gak golek duit tak keplak lho. Nganggo meneh Pak Dik. Wis bakal ngingu cacing ae, Bos. Iki cacing pita apa-apa wi? Ngingu hasil hukumnya piye, Bah? Ngingu dipakani pra, Bos? Ngingu LC iki nek gak payu diciak dhewe, Bah. Kesuwen. Lho, payu apa ora, Men? Soale penglaris urung. Ini negara apa? Dure kentong apa manuk sak kentongan, Bos. Alalah. Ngingu bojo loro, Bos. Pernah budidaya jangkrik gak, Bos? Belum. Ngene kandange, cuman iki iso Bos. Carane adalah kita ngingu indukan jangkrik iku sing akeh dikawin. Engko nak wis meteng-meteng perute gede-gede kae dikek media kayak pasir, Bos, dikek pasir ngono. Lah, dek ngendok. Untung Purwono, siap. Ngingu rondo ben apa to? Lah, kayak media pasir dikek kaya sandbag kayak cilik ngono ada atom kuwi. Lah nanti nek wis ngendok kabeh indukane kuwi terus diayak, Bos, karek endoke tok. Ngono.
Cita-cita Mas Mudik ngingu kapibara. Pengen bos ngingu kewan-kewan ngono-ngono pengen. Ajarane kula kuwi bah ciak dhewe. Loh. Kuwi kan takok to. Pernah budidaya kimcil enggak Pak Dik? Enggak pernah, Bos. Budidaya mamut tau. Mahmudi apa? Marmut to? Mamut. Mamut itu apa jenenge? Gajah purba. Salah. Duduk mamut itu mama muda. Oh, mamuda to. Ngingu rayap. Wedhus PE wae bos kelas kontes. Andur jamur gajah. Wis memah dolen. Ya bos. Anggere nek swara jangkrik ngono kae. Sing nonton mesti sepi apa ya? Endi ya? Penonton. Itu. Penonton 1000 mbok pateni ndek mang apa to? Yo iki yalah takdir Pak Di. Takdir ya. Takdir. Kuwi lho macan ternak. Ngingu kira wae lot gampang apa. Angel bos wi bos. Dodotane susu terus Indomie le. Pak Di aku kan baru belajar rumah tangga. Menekan lancar kuncine piye Pak Di? Kuncine sabar. Kuncine sabar karo berusaha. Karo kelas. Karo ikhlas. Aja kesusu sugih, Bos. Wong kesusu sugih menghalalkan segala cara ya, Pak. Karo nggae anak sing akeh. Nah, kuwi lho. Pengen ngingu anjing laut. Anjing berburu wis duwe. Pernah ternak misbah ora, Bos? Ular kobra apa tan pespaman Pak Di alalah nyawa mengko dolanan Bos. Ngingu widodari, Bos. Alalah iki. Awak dhewe wis dingokno kok. Wis dingokno. Kira nganggo tok. Ora nganggo tok. Nggonmu kurang ternak sapi, Bos. Larang Bos sapi. Tadi ayam melas karo ayam kampung jadine apa? Jadi begisar, Bos. Kuwi lho Penguin loh. Pak Di, saya khawatir anak saya nanti tidak punya skill kelistrikan dan skill nukang untuk modal dia nikah. Apakah Pak Dik buka lah Pak Dik buka kelas nukang dan kelistrikan biar menjadi pria sejati. Marane omah, Bos. Ki 220 330 wis enek kabeh nak kelistrikan. Ngingeti misbah marah ya pon. Mbok sengguh wong 497 iki wit jati, Bah. Kok jire sepi kuwi lho. Ngingu ayam kampus. Pak Dik tahun Vespa kae manual apa matic? Ketoke surungan, Bos. Manual ketoke. Budidaya jangkrik, info bibit rondo, Bah. Mono ngalor. Ngalor. Alah, Gudange. Oke, baik. Matsmil. Ngantuk ya ngantuk aja dipaksa ya, Bah. Ya iya. Ngantuk ape mekan, ceblok klothek Ngebro di bathuk. Lah iya. Klethuk aduh. Aduh, wis. Cok. Ngono, Bos. Ngantuk ya ngantuk. Wis, Bos ya. Bah, donga ben mandi piye, Bah? Pokoke Gak ngerti Bos. kudu yakin. Yakin. Mantep. Percaya. Kuwi dasare wong donga iki dasarane pondasine adalah yakin, mantep. Bakalan dikrungu dongamu. Heeh. Cita-citamu apa, Bah? Turu-turu, engko sik tolot Alah. genepi setengah loro, Pak. Bener setengah loro ya. Lagi setengah jam kok wis bayu lemu malah wis turu terus krungu kucing kawin ngelilir neh, komen pisan neh, turu neh kurang ngono ya betah to. Njajal kowe sing kaya ngene. Geblak. Alah, Langsung sesuk impus duduh kambil ngono. Kok kesusu ning ndi to, Bos? Moto sesuk nemono manten, Bos. Sesuk kita kejar tayang, Bos. Sik tak njono rokok misbah sik. Mau coba? Kok wis
Dan rokok menak no. Iki keturunan kabeh ta wong 480. Nah, biar ektok lho semelek. Telah nonton Pak Dik. GDR siapa Pak Dik? Sing ketemu Ki aman ra tau gene sing komen iki. Engko sik bos tengah papat leren di vlog sesuk ala-ala kene tak genteni kata-kata lubah. Kata-kata hari ini Misbah. Halo cah ganteng. Vion Coki iki lah ngece asline. Kata-katane sik bos, ngenteni kalau bos e ke. Lah omonganmu bah. Wacanen bah malah lenga-lengo. Kok wong ning rumah sakit kok iso dibilang turu bah. ya. Wong ning rumah sakit kok iso dibilang turu. Bah kancane Pak Dik terus ya. Gantengnya Jatim. Brandy Pradanta iki. Bengep kabeh, Bang. Kene iki. Bejak bengep iki piye, Pak Dik? Endi sing aran kowe bengep endi to? Iki apa ta? Endi to bengep kabeh, Bang. Iki bengep to. Kowe ngerti bakal sepatu gandum malah nemen te bengep. Ciling wae. Ya. Kula dadaran cilok Pak Dik nang Batam mangkal nang SD pancen nang Batam sing gampang usaha kuliner buat jajanan soalnya kawasan Industri. bah tahun Vespa bahan bakare solar apa pertalit bah mobil Mobil ya. angker pertalit tidak doyan Bat ya betul. Amelia iki. Amelia misalkan kamu alah Danu Setio iki kok iso terus komen sing elah sing apik ngono lho. Apa apik? Pak Roti ayam tercepat lari nih ayam karparal di Amerika Serikat yang hidup di gurun itu fakta atau mitos sampai ada film kartunnya. Bekasi hadir bos. Ketok ayo rele bos sing kae bos. Pitik kae. Kok gak gage kok. Ngerti gak sekleru kabeh Mas Trapon. Wis to nak ngantuk turu gak apa-apa turu ra apa-apa. Kager blodak ngatik neh wis kliwat neh. Alah. Mas Trop wis to istirahat to kesel. Kok gak gawe. Cek kleru neh. Turu wae nak ngantuk turu wae. Wis alah mbok ketik pen bolak-balik. Kowe iki ngantuk Mas Trop, turu wae. Oh. Kowe iki turu kene iki wis gawe kopi bolak-balik kowe iki lagi ngetik neh. Turu neh. Alah meleset kuwi ora pas kok. Aduh. Oh. Bledru kabeh lho. Jempole Mas sak gendeng lho. Wis tenan ngantuk turu Mas rasah komen. Kowe nyimak ngrungokno aku karo ngene iki lho, gak apa-apa. Ngerti kowe 50 lagi. Mas gara-gara temon nonton YouTube sampai nang TV ini nganti diwolak-walik Pak Dik. Kopi kudune tulisane K O P I. Wis gak Koi. gak K O H I kopi. Iki lho. Mbak Vin urung turu lho, Bah. Nah, tapi ngantuk dhewe anggap ngene. Kulot geng hadir Mbak Vin. Berapa lama kulot rokok merek Chief? Sejak film Dono Kasino Indro, Bos. Film Chip itu, Bos. Pas naik motor terus keblasuk nerak wong ngising, Bos. Komen gak diwaca kok jembak ini. Pak Dik bar ngomong lancar latihan apa ya? Soalnya saya minggu depan mau menghadap yang berwajib calon mertua apa buat proposal aja Pak Dik biar hemat ngobrolnya. Loh, komen ganti diwaca jere. Mbak Vin. Loh, Mbak Vin baru komen. Loh, mungkin tadi pas keluar, Bah. Iya. Misbah Mbak Vin yang megang. Kok Loh. aku to. Lho wong sinyal elek kok. Loh, Iya nyala-nyalane sinyal to. kok nyala sinyal toh Mbak Vin? Loh,
Oh, misbah pelanggaran we. Kelingan jangkrik bos, ya cip kuwi. Masa arep bos? Ana Mbak Vina bangeten bos. Kok kelejingan gitu. Oh, kelingan. Ala mawar iki lho, mawas official iki lho, waswan. Lah wi lho misbah. Ya telat to. Terah ya Mbak Vin kula aras-arasen macane. Lho. Oh, gak ngerti. Oh, mata melorok ora apa-apa e. Piye to, Bah? Alah maaf ya Mbak Vin. Tadi kilap. Kilap apa kok kilap kok bolak-balik iki kurang ajar. Loh. Mbak Vin kasih pertanyaan untuk misbah sing sekiranya misbah nggak bisa jawab Mbak Vin. Sik to ngene request kok Mbak Vina. Apa? Kata-kata. Oh, kata-kata untuk Mbak Vina. Jadi Mbak Vin nolin nok ndure. Kakek tok. Nolin nak nduripe apa? Wong apa ngopi. Kopi. Kopi ya KO 0 I. Pisanan KI rekepindo KO 0 I. Wis to Mas, kowe ngantuk lho gak apa-apa. Wis to aja ngetik. Tiwas beribut sing maca. Misbah. Alas ditutup Mas wis wengi. Misbah Mas Okta komen, Mbah Baem komen, Mbak Vina komen gak diwaca. Lho. Tenan ora to, Bos? Kowe alah marai mong Piye to bae karepmu? sumpah kurang ngeti Abah Baim. Gak enak Abah Baim. Lho, pancen ngono Mbak Vin, wis males-malesan kulit cinil iki. Lalu ganjo gaya Danu Setio iki ganjawa. Komen iki bantrik. Wut. Kuwi atake pas aku mangan, perjalanan pulang iki Mbak Vina komen terus. Pas mangane Mbak Vina komen jaluk kata-kata tak omongi. Masih rame Mbak Vin. Nanti gak kedengeran aku ngono. Adili misbah. Nanti gak kedengeran piye maksudnya? Kan rame wong to. Rame motor lewat. Bukan karena aku izin. Enggak, aku ora duwe izin kok. Gak duwe izin Mbak Vin. Macem kabul. Mancen kabul ki kliwat terus nek waca walah. Kiri kabul iki kowe. Tri. Bantermen sepur. Ora tau diwaca ra misbah. Lho. Rong misbah. Kleru wis gak apa-apa ta wong. Nyanggung sesuk bos, gong iso bos sesuk. Bul kabul. Gak saiki to. Mbak Vina njero yo, kata-kata. kata-kata untuk Mbak Vina. Mbak Vin, kata-kata untuk Mbak Vin. Sik to enek berapa? Loh. Enek-enek wong iki nyimak. Berburu kapan bos? Tunggu aja bos ya. Ki awet ki. Awet. Mbak Vin, ada kata-kata dari misbah. Wih, tunggu nih kata-kata ngantuk, Bah. Ini loh. Se ya. Ben tak tedung Mas Dik. Mbeen tak tedong. Njek. Anje aku di sini. Ayo, kata-kata dulu Vina. Belajarlah menerima sesuatu yang tidak sesuai dengan kemauan kita. Tuhan tahu kita mau apa, tapi Tuhan lebih tahu kita butuhnya apa. Paham ora, Bos? Paham. Jadi jangan belajarlah menerima sesuatu yang apa tidak kita inginkan. Nah, tapi Tuhan lebih tahu apa yang kita inginkan. Tuhan tahu apa yang kita inginkan, tapi Tuhan lebih tahu apa yang kita butuhkan. Oh, iki loh. Jadi kesimpulannya hari ini ialah apa ki? Gusti Allah kuwi ngrungokno ndongamu, tapi ora sakal diwehi, tapi nunggu waktu yang tepat untuk dikei. Nunggu waktu yang tepat ya. Gak ngono, ngene lho. Oh, gak iki dhewe meneh iki. Diwene Bos, bae. Jadi kesimpulannya siap iki seren pacara. Mahkotamu sik dilas king jare ndang obos jare make up mau. Jojis. Sangubah jare. Malah ndi.
Lho gak ya ngono. Kesimpulannya keliru, Bos. Kesimpulannya keliru, Bos. Jadi iya ya. Wis dadi kata-kata kok jadi simpul nih. Cek tak simpulno. Jadi kira tulisan yang perpustakaan nih. Mosok. Walah wong loro malah padha bingung. Padha bingung. Jadi Gusti Allah ki mungkin apa bah? Ya lho, Bos, kesimpulannya iki. Allah tahu apa yang kita inginkan, tapi Allah lebih tahu apa yang kita butuhkan. Ngono iso ngeles. Beda, Bos. Bahaya. Jane iki kanggo lanang. Jane kanggo lanang iki. Wes iki ngeri iki. Wong lanang iki. Wong lanang kanggo wong lanang ya. Kowe mau coba truk coba. Oh alah letri gak jo. Menawar gak jo. Iki utenge metu dhewe letri. Metu, suwi metu, nak jilet gak metu. Nak suwi nak lagi metu. Kata-katane kanggo lanang iki. Kanggo lanang ya. Triana yo. Iya, Triana iki itu lanang. Ya Triana Munawar iki lanang. Oh alah. Ya. Kata-kata. Kata-kata. Sekeras-kerasnya orang tertawa belum menjamin dirinya bahagia. Betul. Betul. Kadang Yang ngenas. Untuk menutupi. Nah, Gusti Allah maring apa sing kowe inginkan tapi Allah lebih tahu Yang kamu butuhkan. King Misbah 2026. Padik gak njowo yo gak njowo. Ayo Bah. Mas Ropong nak turu Mas Ropong. Iki nggone wong gede-gede tok iki. ganti kowe, Bos. Aku kok anu, Bos. Misbah sik ae. Jene manusia hanya lagi gak ngerti karepe lek iki. Lek dul ujib iki. Kesimpulannya adalah Ada terlalu banyak keinginan manusia yang ingin diwujudkan, tapi mungkin Allah memiliki untuk memberi yang kamu butuhkan. Ndak loh, betul Asifa Rizky. Asifa Rizky. Metunah iki. Metunah iki lho. Yang kamu anggap tertunda bisa jadi Allah sedang menata dengan sempurna. Wah iki. Ya Allah terus ya iki. Iya no. Misbah adalah tutup bak truk. Iki pito kira Andika. Ono Mbak Vina kok gak sido Bos. Ya ora, Bos. Iki jam piro iki? Tak garisi ya. Jam 1.40 ya, Bah. Arek gimana tuh? Jam 1.40. Bedane butuh ro ingin apa, Bah? Butuh ki, nak ingin ki pengen lho, Bos. Nak butuh ki iya. Membutuhkan ya, Pak Dik. Ya. Genepno jam. Ra iso geger engko jam 2, genepi jam 2 Bos jam 5 to 3. Jam 2. iki jam berapa pagi? Jam 2:30. Jadi sini waktu setengah jam kas. Gah, sidik tok. Ya jam tok. Lek tri. Lek tri iki melintir sampai Padang ya. Jam 2. Iki jam berapa? Jam 2:30. Ya setengah 2 ya, jam 2 ya, setengah jam lagi ya, 30 menit lagi ya. Ingin belum tentu butuh, kalau butuh sudah pasti ingin. Lah wi Yang kamu anggap tertunda bisa jadi Allah menatamu dengan sempurna. Bisa jadi menatamu dengan sempurna. Lagi loh. Kata-kata Misbah metu hari ini. Kayak biasanya imsak Mas Dik. Imsak sate aji loh. Aku aja mbok kon gawe kata-kata Bah. Aku model kata-kataku apa wae engko dianggap nyindir, dianggap apa jenenge? Wabeh apa wae. Jane gak bermaksud tapi diarakno neng sindiran, gak menak. Nah, Oke, masuk.
Melati Putih bagi-bagi 275.000 koin. Pesan, buat Misbah. Siap. Siap Mbak Vin. Oh, kayak kata-katanya Mbak Vin. Cinta gitu. Cinta, tentang cinta atau tentang seseorang. Tentang cinta. Seseorang ya. Parasmu terlalu ke selatan hingga perasaanku tak bisa kuutarakan. Wah, iki parasmus terlalu ke selatan hingga Parasmu terlalu ke selatan hingga perasaanku tak bisa keutarakan. bayu wis gak sempat untuk mengutarakan. Jadi kurang batin tok ya. Jam loro karo mutrit oke. Wis sangu Misbah. Oke dah, ngeri. Iki pokoke full kata-kata Mbak Vin. Kelas. Kelas piro ya? Kelas loro. Buat Misbah 250.000 padi. Nggih, siap. Siap Mbak Vin. Kulon Bah. Selatan, Bos. Katanya bisa diorder. Di Shopee enggak, Bah? Oh, iso, Bos. Ning SKC bakul, Bos, enek, Bos. Mahkotamu sedang di DC. Cakung, Bah. Cakung. Anjay jadi Mbak Vina. Anjay. Mulai hari ini akan aku panggil namamu King Misbah. Wah, King Misbah, tak kira King Muji. Lagi dong. Lagi dong, ayo kata-kata. Wes iki metu terus Mbak Vin. Wes. Kata-katane. Ini aja nama rada mikir sakti no Padi. Kau mikir sithik Mbak Vin, mikir sithik. Sesuk bakulan kata-katae bahalah rencana. Kata-katane ki tentang apa ki? Tentang cinta enek berat tentang cinta. Cinta. Tentang apa ya? Masa Aktor cinta biar terus? barbar gitu. Didol bos kata-katanya digawe stiker warna kuning ireng. Makasih sik Bah. Makasih sik, Bah. Makasih karo Mbak Vin. Makasih Mbak Vin. Berkah barokah Berkah barokah. Tentang kehidupan. kehidupan. Kia, Ya wes. kanggo edok pelanang. Manut. Manut. Edok menak edok. Edok. Sebesar apapun masalahmu, jarum jam tidak akan berputar ke arah kiri. Hadapilah selayaknya apa? Laki-laki. Misal laki-laki. Laki-laki. Hingga aku tak bisa sempat untuk mengutarakan. Aristoteles Misbah ngeri. Tentang penjudi. Filsuf. Terus ki. Aku adalah sesuatu yang tidak pernah ada pada siapapun. Apa? Isi ulang kata-kata bisa lewat SPBU. Ketika kamu seperti semua orang, teruslah berbuat baik walaupun banyak yang tidak menyukai. Niat baik disalahartikan atau tidak dihargai karena kebaikan adalah untuk diri sendiri. Bagus SKC Ranto. Jadi apa ki kok jadi toh? Intine menungso ki ora oleh angkuh, Bah. angkuh. Manusia Angah-angah. angkuh. Angkuh ya apa? Angkuh mosok gak ngerti angkuh iki. Angkuh ya cara duluran nangis sombong. Tidak boleh angkuh karena semua orang punya waktu untuk jatuh. Ya wilo. Jane ram aku. Pak Dik mikir, Bah. Ya mikir, Bos. Mikir, Bos. Kata-kata Misbah kata-kata. Tapi nek aku sing gawe kata-kata aku alah, sing ono, sing kene, sing ono. Kira nyindir ya Pak Dik. Diam. Itu emas. Emas itu kuning. Kuning Menang itu kuwi selamat. mengambang yang di kali. Siap Mas Teh, gak leh ngamukan. Iki gak ngamuk Mas ki. Iki manut Misbah Anda pasor. Karena serasah. Bah, aku gak sah mbok takok kata-kata hari ini. Aku adalah suatu lo tai.
Oke Mas T, tenang aman-aman Mas T, kalian ngamuan Mas T. Jika merasa hidup ini tidak adil, ingatlah itu hanya perasaanmu. Intinya adalah apapun yang dilakukan dan diomongkan bagi orang yang tidak suka pasti akan terlihat jelek di matanya. Karena tidak bisa kita menyuruh Bah, aku tuh kata-kata iso gak diwadahi kresek betul, istimewa Misbah. Tentang penjudi Gus Misbah, penjudi. Penjudi. Judi. Aja judi, Bos. Juni keimanan. Telat akeh. Yang terbaik tidak akan hilang dan yang hilang bukan yang terbaik. Jadi Kesimpulannya adalah di dunia ini hanya ada dua. Ada siang, ada malam. Ada datang, ada pergi. Ada hidup, ada mati. Apa ini? Ini kata-katamu? Yang terbaik tidak akan hilang dan yang hilang bukan yang terbaik. Wah iki. Kelas, label. Sankas ki. Aku adalah popor wit sambi. Oke, kerja nggak harus semangat. Yang penting berangkat. Betul. Sankas ya, Bos. Oh, sankas. Jalan yang indah. Saya keliru. Tujuan yang indah tidak diraih dengan jalan yang mudah. Lebih loh, tujuan yang indah tidak diraih untuk jalan yang indah. Tidak diraih dengan jalan yang mudah. Ya. Cek lali ki. Semenjak ada kata-kata baper semua lupa tentang kata-kata maaf. Jerubah. Anjay. Arek pilek bah aku. Contohnya jalan John ya apa? Jalane John. John, enek John Lennon, enek John Plenton, enek John Etes, enek John B. Jalan yang indah adalah jalan tak berlubang. Ya bener apa? Ya bener. Tapi kalau lubang berjalan. Jono. Saya ngomong udah Misbah kuwi. Kita kesusupan banget. Bayo. Jalan ngeronan. Kata-kata tentang celeng. Kata-kata tentang celeng. Aku duwe kata-kata tentang celeng. Ya. Kowe sik. Aku. Pas tak ya. Celeng adalah sik ngene. Jadilah seperti celeng. Tidak melihat kanan kiri, tetap jalan lurus. Kesimpulannya adalah kita jangan mendengarkan omongan orang lain karena omongan orang lain bisa merusak keyakinan. Betul. Jadi yang bisa menenggelamkan kapal di laut adalah bukan karena ombaknya yang besar, tapi kita membiarkan air itu masuk ke lambung kapal, merusak arah tujuan bah, jojis bah. Jadi nak aku celeng ya, ini moto kumbien, visi misi kumbien. Lu ora ketemu bojo timbang ora ketemu celeng. Ini motone pemburu ngono kuwi, visi misi ini. Dadi neng alas kudu petuk celeng. Dadi urung mulih nak gong temu celeng. TV baik apun berpamitan tetap menyakitkan. Ya, kuwi lho. Tapi pernah dipamiti pacarmu? Enggak pamit. Sik tak tuku belanja ya tahu. Dan nak pamite hubungannya awake dhewe kok sakmene. Bah iya ning kok dodol lah. Wis tahu urung ya? Yo. Tapi pengen aneh kata-kata. Yo ora to Pak Dik kok. Mas, nggih 7 dina 7 wengi ra mari kok. Apike awake dhewe iki
apa ki nata urip awake dhewe. Tapi awake dhewe aja lali ya tetep dadi dulur, dadi batur ngono nggih. Langsung tak voice note. Voice note ngerti? Ngerti. Kontol. Ora ngono to. Berarti celeng sama dengan selingkuhan ya. Berarti celeng dengan. Bukan Mbak Vin, bukan itu artinya. Lu wong ora ketemu bojo timbang ora ketemu celeng itu ketika kita berburu rombongan Mbak Vin itu bosku Mbak Vin dulu. Jadi ketika kita masuk hutan, jadi kita itu menanamkan neng pikiran memformat awake dhewe berusaha untuk petuk celeng, motivasi, kata-kata motivasi ben oga petuk ya wis ra petuk ya wis itu cara kurang greget Mbak Vin. Prinsip. Bukan prinsip. Jadi ketika nek kata-kata kuwi kita harus berusaha sekuat tenaga untuk ketemu celeng. Tapi ya carane yang golek terus tanpa lelah. Doktrin. Ben semangat Mbak Vin. Iki jarah petuk tenan dor mulih mikul. Bojo seneng. Lagune sayur nara. Sayur nara, sayur nara sampai berjumpa pulang. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Mau coba. Hei. Memang ketemu selingkuhan lebih semangat katanya. Jawab sih Pak Vin gak iso ya aku. Ndak karo padu aku rong ngalami ngono. Tapi pengen ngalami ya. Yo gak. Kene wong gemati kok. Kok gemati ya ora ngerti, kan urung mbok liwati. Lho. Yo masih urung diliwati tapi yo Pasti ada saatnya. kok elemen to pasti ada saatnya. Kabeh lho, bukan begitu cara dunia bekerja. Wis to sak kuat-kuatmu imanmu, kowe ngaji madhep ngulon nuk ra tau mujur ning ndi, tapi dikei tantangan. Lho, Tuhan itu Maha Adil. Oh, gak iso uripmu baik-baik saja lurus ngibadah ngene. Gak iso pasti kayak tantangan. Lho, piye rasane, Pak? Iki lho diwaca. Piye rasane, Pak? Lho, Memicu Andre Nalin. rasane kaya numpak motor nggawa SIM karo STN, enek cegatan, ruwedeg. Dodoe kok di traktor. Gunung akan hilang dengan keburukan yang sekecil. Saya baca bagi. Kebaikanmu sebesar gunung Kebaikanmu yang sebesar gunung akan hilang dengan keburukan yang sekecil pasir, karena manusia hanya melihat keburukanmu bukan kebaikanmu. Betul. Sampean ngeten. Tetep kancane Pak Dik ya bah libur mondok aja sampai lali dolan markas siap. Dolan bendino Bos. Dolan bendino. Mas Rapong sok ya. Oh ya omplung apa piye bunder apa piye to? Bos, tamu ya Bos. Alah. Muyul pastir bah jal. Semakin mendekat semakin berat ujian, tapi lo turulot ujib siap. Ono Bos. Bos juga nocas apa beku. Kayak telu-telu ya. Teorinya sederhana. Kalau ngerasa bikin salah, ngerasa yang harus dilakukan adalah minta maaf. Jadi ngono apa maneh selingkuh ambek bojone wong rasane kayak permen nano-nano. Wah lho. Nano ya warnanya banyak warna berarti. Tolong dunia baik-baik saja. Bener Mas. 2 kata kunci maaf dan tolong dunia baik-baik saja. Ya wis ngono ae. Oke, masuk. Profesor Hingbatun bagi-bagi 10.000 koin. Pesan, jangan biarkan live ini stop Pak Dik. Lah wis kesel ya, Bos.
Mending berkembang biak dulu, apa berkembang baik dulu Pak Di. Berkembang baik dulu bos, tapi ndelok umur bos. Nak ndelok umur mesti berkembang biak ae to bos. Lagi berkembang baik, ngono lho. Berkembang baik terus gak berkembang biak terus piye? Jadi ngono lho sing bener Mbak. Apale dadi ngono ae masa gak ngerti maksudnya Mbak Vina Padi. Ngerti maksudnya Mbak Vina ya wis ngono ae lur. Mas Natalino melek neh. Gak ngerti bos maksud Mbak Vina bos, kon off paling. Gampangan. Oke dah Lek Nur. Hormat gerak jiro lu. Jere kon jam loro bos. SKC Demak siap, Demak Bintoro. Pernah ke Demak itu nenggone Pasiring-ring nganten bos. Telat-telat lahalah kelumpuno keselmu tak gene keramas gampangane. Anu bos, sesuk iring-iring nganten isuk Mbak Vina pamit. Onje Mbak Vin, sehat terus. Tapi makur tenang Pak Di. Mbak Vina pamit iku. Aku melek terus bos nyimak ae. Oke Mas Nat, aku Jogja iki lho bos. SKC Jogja. Oke, tunggu aku di Jogja ya. Mungkin bulan 6 kita akan sana. Wih menghirup ganja ya. Bener gak kalau memicu adrenalin itu asoy? Adrenalin apa? Hati. Embuh aku gak roh aku adrenalin. Adrenalin gak ngerti. Gak roh. Bahasa Inggris ya, Bu? Ngerti kerajaan Demak para bos? Demak Bintoro bos. Kira-kira nek awak dhewe isih urip ning zaman kerajaan apa dadi empu Pak Di. Alah, empu, iki empu sendok jeneng iki. Senyum-senyum penuh arti. Adrenalin apa Pak Di? Adrenalin. Apa? Kayak tantangan pemicu iki lho. Kayak bukan semangat tapi adrenalin iki kayak perasaan grogi campur seneng, campur tegang, campur wedi. Wah. Kuwi dipicu dadi siji ndadekno getar dekul linu. Misal Soloannya. ya kowe nah pacarmu wi ternyata di bojo. Lah tapi semenyanan karo kowe. Morone losmen. Pas nyolong, ya aku ketemuan cedak kuburan ya misal ngono. Iya jam piro ngono. Anu jam 09.00 ngono. Kowe alasan tuku mie ayam engko tak papakono gandolan ya. Lah pada waktu mbok gandol kuwi kan tegang iki. Wedi nak ketemu bojo, wedi nak ketemu tangga, wedi nak ning ngarepe ning Polantas. Tawar-menawar harga pas tancap gas. Nah, aku yo gak wedi. Sampai stasiun kereta pukul 1:30. Duduk aku menunggu tanya loket dan penjaga. Kereta tiba pukul berapa? Biasanya kereta terlambat 2 jam itu biasa. Mbok gaspol, lha keadaan redok seneng. Pikiranmu wedi, akuran bojo, tapi senenge ngetikane slosmen, terus bungae karena wonge gocekan rewapet weteng, mbok gas bu. Kisahmu tak iki jere Mas Nathan. Gampangane Mas cerita ya. Hati dan pikiran hanya kita yang tahu. Teruslah melangkah. Jangan hiraukan tentang apapun yang dapat memberhentikan langkah positifmu Pak Di. Siap. Cok kok iso sing gawe perumpamaan tok penginapan barang. Loh, adrenalin bos, kita menjelaskan adrenalin iki gak ngerti adrenalin. Ngono. Wis wega. Dawa.
Pengalaman to Pak Dik. Kok pengalaman? Kita menceritakan. Wis suwe gak metu telet-telet nak bar nyanyi. Oh ya iki engko metu. Siap, Osi, Kaji Wahab. Mbak Rin memantau wis nyekel watu. Alah watu hitam cacai 7. Tuku rokok susuk permen. Jare kabeh wong tau ngalami mau. Ya gak ngerti maksudnya wong kok seje kulite seje anggit. Komen terbaru. Aja mie ayam to bos ganti bubur ngono. Ya bubur bos, ngelek bubur. Nasi yang sudah jadi bubur mau diapa-apain tetap jadi bubur. Alah iki Real Madrid. Kesimpulannya adalah Munsen bos, aku. Kesimpulannya adalah Apa tebah? ya wis. Bos sampean RT RW piro arep ngirim susu. Sesuatu ki. Afisai Furohim. RT 29 RW 5. Parikan tuku rokok susu permen kae piye Pak Dik? 17 berkembang biak atau berkembang baik Pak Dik? 17. Pesan moral bah 1 porsi. Selesai itu Madrid. Kesimpulannya adalah ya wis piye to bah. Bos kayak jopo ben iso turu. Alalah kene karep turu wangel kok. Arek ngomong jopo. Salam dari Alas Purwo, Banyuwangi, ditunggu. Berangkat bersama Pak. Oke, siap Arjun Sing 2026. Tirakat bareng ning Alas Purwo. Purwodadi. Alalah Purwo Banyuwangi kono lho. Kuwi alas sing wingit iki. Tamat itu Bayern. Hah? Tamat itu Bayern. Jadi Jadi ngono kurang 8 menit. Mas wis turu ki. Selamat datang Mbak Eka Siti. Mana Mbak Eka? Kowe gak ngerti Mbak Eka to. Kowe nyebul aku nyapa? Jenglong. Oh, jenglong. Endi karenek no lho. Kayaknya Eka Kiti. Bagus Tri. Tomblok pen Pak Dik. Selamat dalang mudang. Hidangnya akeh kono Pak Dik. Kayaknya bos mereka. Orang datang yang pergi, namun kenyataannya tidak ada yang benar-benar menghilang. Kehidupan orang tak pernah benar-benar pergi, dan mereka berubah begitu saja. Yang terbaik Tidak akan pernah hilang jika yang berarti bukan yang terbaik. Benar gak bah? Iki lho. Betul, ini kata-kataku ketebos. Oh, kata-katane yo. Jadi ngono lur. Kapan ngobor welut? Kowe rene ayo ngobor welut. Coba Dik. Jadi ngono lur. Jadi ngono lur. Kurang 7 menit Mbak Vin. Hormat gerak jiro lu. Mbak Vina profilnya sambal kacang. Masa sambal kacang? Wah iki tak tiru iki kok. Oh iya. Sambal kacang. Sambal kacang. Ganti jam 3. Direlek triga. Terulah hidup walaupun tidak berguna. Siap. Direlek triga. Piye to trianamu nawar wi. Lah apa WhatsApp itu war. Lek tri ayo balapan lek tri. Ayo balapan karung ayo. Tapi nang dalan anu gak iso manterku. Jadi alergi. kapan Mbak Vin hukume ngopi ra nggawa rokok pe Pak Dik? Ya gak menak, Bos. Rokok ya kan. Anggere mau rokok malah ketu rokok. Ngene ya oleh. Ya. Tuku rokok sesuai permen yen budal mung susu budalno demben. Budalo demben. Kuwi gak ngono, Bos. Watu item. Kuwi asline ngene lho, Bos. Kuwi tapi aja gaya elek ya. Kuwi lagu-lagu welek kuwi. Kuwi enek sing
nerusno tapi kalem. Aku promosi lo di Jepang sambal kacang. Oke Mbak Vin, nanti akan saya buatkan videonya Mbak Vin pakai baju kimono. Ngerti kimono? Kimono ini baju khas di daerah di Semarang. Negara. Kimono jenenge Cina. Bener. Kok pinter weh? Engko Tiongkok nih. Kok iso lho. Aku promosi di Jepang kimono ki baju khas Jepang kimono. Nak ning kene jenenge kaya apa ngene lho. Gamis. Nah lho. Sehat Gus. Venus Bella bah jere. Arek ngomong pelali aku. Kimono karo kimochi apane? Adik bos. Sarokoke pas ngono. Kimono iki meh ngono. Enak Mas Nat. Maksudnya apa iki? Sambel gitu misalnya Mbak Vina. Sambel kacang jadi cocolan sushi enak gak Mbak Vin? Enak Mas Nat. Istri dulure kimono. Mbak Vin jenengan teng pundi? Saya kirim sambel lagi. Karena mungkin ini masih terus tanggal 19 nanti pas Mas kesini nanti buat sambel lagi. Stok banyak Mbak Vin. Saya kirim Mbak Vin. Sirlock. Guyune misbah banter jawab kimochi. Kimochi apa jalan? Mochi es krim lho Padi. Alah. Sing bunder kenyal-kenyal kuwi lho. Kenyal-kenyal ya. Sesuk permen mau diterusno piye? Wi enek anu bos lagu juborok bos wi. Matu hitam ya bos. Aku lagi di Jakarta. Oh, lagi Jakarta. Kalau masih lama di Jakarta biar dikirim karo sama Bima Mbak Vin. Ganti pesenanku di Mas Natalino. Endi to Mas Natalino? Nanti pesen aku. Wes pesen ndang tuh tak kirim kok malah Mas Teh belum dikirim. Mas Teh nggak mau dikirim, dia sudah beli di Shopee, sarinjing lah tuku. Tak koyo alamat tok ora gelem kok. Setelah kuwi wis pamer. Wis nggawa dek karena dia tuku ning Shopee, gak gelem dikirim Zero Bratawi. Wah, dadi Sido Bima. Oh, nak Bima berangkat Jakarta. Ya ben digo Bima. Aku belum ngerasain. Gak usah repot-repot, Pak. Loh, gak apa-apa, Mbak Vin. Mau kirim sing ngirim JNT lho, Mbak Vin. Bareng turu. Ayo lho, wonge tangi neh. Ngelirik wae. Wong ngelirik. Ntar aku ambil sendiri aja. Oke, siap. Ambil sendiri berarti kita ke Bukit Cinta. Loh, Anteng dirasani jadi. Hah? Anteng dirasani jadi. Kok dirasani toh? Ki enek sing ngomong Mas Trom belum dikirim. Kemarin Mas Ropong saya minta alamat itu gak gelem. Gak dewi misterius, Bos. Zero Bratawi ngerti fotone we. Intel. Kedutan Mas Teh kedutan piye? Mbak aku seneng pol karo sambal kacange nak rono kon titip. Ala kok titip rene, gak sah. Tak gawani. Ngono. Awak dhewe wi. Tangine wonge nyembiti proyek. Nah, Mbak Vin nanti tak ambil dhewe. Oh, langsung Bukit Cinta, Bukit Barisan Trako, Gunung Pegat, langsung Kayangan api tak gonceng nganggo iki. Montor sing Supra. wis SNI wis teruji standar Indonesia wi. Kok do seneng ya ibu-ibu. Aku selalu ngakak kalau Pak Dik bilang Zero Brat. iki Mbak Vin, aku mocoku Zero Brata. Sebenarnya Zero Bratva. Aku ya tak ambil dewi. Oh, tenan, Mbak ambil dewi, Mbak Vin diambil dewi, kowe diambil dewi. Bertemunya dengan dari kutub Raden. Kok iso Raden iki bener goblok. TMA
pergi ke TMB apa TMA. TMA. Titik mati bawah dan titik mati atas itu namanya pelajaran neng fisika. Mesin enggak mesin. Namanya torak itu seker. Seker bergerak dari TMA ke TMB. Titik mati bawah, titik mati atas. Terjadilah percikan bunga api. Bunga api apa jenenge? Kembang api. Sumpah apa? Ambil dhewe disopi. Loh, ambil di sopi piye to? Oh, alah. Oke, Mas Teker andi kae. Lah ya to. Gideon bulan 6 nanti ketemu di Jogja. Wis kelumpukno, kanca-kanca Jogja. Kita ngopi bareng. Pamit sik, Bos. Nol. Heru. Siap, salam kagem keluarga, sehat-sehat terus, panjang umur. Bratva itu bahasa Rusia, Pak, di persaudaraan. Makane persaudaraan. Bunga api yang mercon jadi. Tapi diri saya jadi anggota mafia Bratva. Oh, satu pertanyaan buat Mbak. Langsung Mbak Vin. Kompresi Pak Dik, ya kompresi. Aku sing pedes des. Oh wes request level 9. MBG. Pinter Mas MBG. Oke, Mas MBG mana? MBG proyek loh. Tapi di Rusia jadi anggota mafia. Lho. Awake dhewe iki badan intelijen. Perang Rusia Ukraina aku ning tengah-tengah kok. Lebih 10. Pak Dik ning Kalimantan kenapa ora ana ayam malas? Kowe ora sobo ning tengah alas kok. Tahun berapakah Mas akan berkunjung ke Mabes SKC? Tahun. Akan oh. Jadi tahun berapakah Mas Teh akan berkunjung? Ya akan berarti kan Arab toh. Sik tak ambune sik. Akan ya wis teko. Akan ini pada waktu dia akan melakukan perbuatan. Lah setelah berkunjung ke markas SKC berarti wis nang kene. Sik toh. Pertanyaannya kan akan ini padha mau. Apakah Mas T akan berkunjung ke Mabes SKC? Akan berarti kan Arab loh. Arab berkunjung ke Mabes. Kamu memposisikan Mas T atau Mbak Vina? Mas T. Ya sakarepe Mas T lah menjawab pokoknya bener. Karena akan. Loh, kata-kata akan itu mempunyai waktu lama karena akan. Antara sido apa ora, kuwi gak iso dinilai karena akan. Diubeng-ubeng jere. Lho, diubeng-ubeng piye? Wis bener malah dibulet. Ben dawa, Mas. Lho jere. Wis bener malah dibulet. Iya. Akan itu berarti cek Arab. Lah yo Arab sama dengan kan kapan Mas T akan berkunjung ke sini. Kamu menjawab versi ini Mbak Vina atau jawaban Mas T? Aku kan yang jawab pertanyaan Mbak Vina. Mbak Vina. Karepe Mas T aku gak ero. Lebih karo. Lho karepe Mas T ini apa nang gak ero to, Bos? Jawabannya nak kowe memposisikan sebagai Mas T, jawabanmu apapun benar. Karena akan. Gitu. Gak paham aku. Kowe gak paham ya? Loh, akan. Misal aku ngene. Aku arep nggonamu, somben. Somben berarti ya somben. Somben iki sombene. Loh, akan. Akan kan mau. Iya ya Arab. Arab. Kan belum tentu iso teko tenan. Nah, kan berarti nak wis ya wis memposisikan berarti Mbak Vina. Yo. Mbak Vina ya wis. Kapan Mas T akan berkunjung ke markas SKC? Jawabanku tahun berapa? Tahun berapa toh? Ya. Tahun 2026. Iya tak bahas malah. Lendang, enggak. Tahun 2026 bulan 12. Bulan 12. Yo. Wah iki. Karena akan. Nah pertanyaannya, kapan Mas T akan ke markas SKC? Tahun berapa Mas T akan?
ke markas SKC. Kalau kamu menjawab versinya Mas T, Mbak Vina takone Mas T, lah kowe Mas T. Ya Mbak Vina kan nekone Mas T, takone aku. Takone ning kowe. Mbok jawab bulan Pamane kaya kon bedek. Iki kerot, Bos. Puter iki. Kan akan. Lah ya akan berarti arep. Ya, iki jawaban versimu versi Mas T. Ya versiku to. Oh, versimu. Aku gak Mas T kok. Gak Mas T ya. Nah, dalam mensugesti kata-kata akan, kata-kata tidak, kata-kata kuwi gak oleh dienggo main sugesti karena kata-kata akan itu gak iso lama. Jadi misal aku akan berubah baik. Aku akan berubah baik. Gak iso, kan akan. Aku berubah baik. Aku berubah baik. Ngono. Itu hilangkan kata-kata akan. Tapi iki duduk sugesti. Teorimu tok iku. Lah Mas Atilo gak ngerti, makanya angel Mas, sinau ki angel, makane ya bener lah iki. Apa ngertiku, apa ngertimu, tukar pengalaman ya, Bang. Karena Mbak Vina takon Mas T. Tahun berapa Mas T akan berkunjung ke Mabes SKC? Wih meneng tok lho bingung. Tak wae jawaban to, Bang. Mbok piye jawabane? Akan soalnya. Soalnya kayak ibaratnya iki Mbak Vina gurune aku muridé. Diwehi pertanyaan apa wae. Tapi jawabanmu ki kemungkinan besar bener apa salah? Yo gak ngerti lho aku karep Mas T. Gak ngerti nyapa mau jawab. Kan guru. Guru wae pertanyaan murid kudu dijawab, mbah piye. Apapun jawabannya meskipun itu salah. Iya, tapi wis ngerti salah apa wis ngerti nak bener wi? Yo gak ngerti bener mbah salah. Dan agak berarti ngawur jawaban wi. Yo gak ngawur ya angen-angen. Angen. Kenapa gak pernah belum cerita detail sejarah awal belajar hipnotis? Angel buat bahasa kata. Piye Mas iki kan cerita ngono kuwi ya. Betul, Misbah lo. Iki bukan sugesti. Pertanyaannya akan. Masih akan ini pertanyaan Pak di ibaratnya. Mau ya, mau ya. Akan mau. Ini arep ya. Arep. Tahun berapa Mas T akan ke markas SKC? Mau ke markas SKC? Akan. Yang bisa menjawab Mas T. Duh. Kan gak pinang pertanyaan yang aku kok. Tapi mbok jawab. Tak jawab. Kudune gak ngono jawabane. Gak tau Mbak Vin, tanya aja Mbak anu Mas Tropong. Loh. Lah kan sing arep rene kan Mas Tropong sing ngene. Yo gak ngerti nang Mbak Vina sungkan no arep Mas Tropong makane teko aku. Tapi mbok jawab ya. Tak jawab lah ibaratnya ki Mbak Vina gurune aku muridé. Seseorang yang ditanya itu harus menjawab. Mbok kuwi bener mbok salah. Alah. Tok dalang iki lho. Wis tambah jam. Loh, wis tambah jam ya, Bah. Jam lho. Iki 1 jam setengah tadi wis mungkin 2 jam lebih ya. Jadi lab ini izin mundur. Mbak Win, siap. Siap terus Mbak Win. Matur Mbah nuwun. Lek takon ning Misbah kan prediksi lek sempremat. Ki ndawakno obrolan, Bos, ndawakno obrolan. Jadi sak rokok ya kurang saithik Bos, saithik Bos. Oke. Mbak Vin, Mas Rob dan semuanya SKC, Vian, terus iki tak waca sing dawa iki. Penku pesenku 1 Pak, jangan gampang. Gampang budrek setiap dengar apapun itu, kuatkan mental dalam bertindak dan jangan sampai salah setiap mengambil sebuah keputusan. Always spot J. Terima kasih Mas Pras Nopianto, sehat terus jenengan, salam kagem keluarga panjenengan, pokoknya panjang umur. Arek ceper ajan akbar. Dikira Mbak Vin. Bukan itu Mbak Win.
Mbak Win bos, Mbak Win iki ibuke Tiara. Mare gelo sing ngekeki pertanyaan. Ora bos, iki debat kusir ya, Bah. Kusir dokar ya. Cukur jam piro Bah iki, Bah? Jam 2.10, berarti lebih 10 menit. Matur sembah nuwun. Itu iki Mbak Vina. Itu aku minta prediksi Misbah. Ayo Bah, prediksi Bah. Jawab ki wis. Piro tanggal? Bulan 6 likur bulan 2 Desember. bulan 12 Desember ya. tanggal 26 ya. 26 itu prediksiku. Mbak Vin, nanti insya Allah besok kita akan ada kuis Mbak Vin. Jadi kita live sama teman-teman neng kene. Kuisnya lucu-lucu Mbak Vin. Ada 75 angka, nanti setiap angka akan kita beri nama atau DKI, misal kayak tanggal 26 I kepala 2, ekornya juga manuke perenjak nggayerai 6 ngono. Jadi seperti itu Mbak Vin. Jadi tunggu besok kita akan adakan koyok kuis ngono. Tanggal cantik 2026. Wah, iki nomor cantik, Bah. Tapi menurutmu wong sing cantik iki wong sing piye? Perbedaannya wong cantik karo wong ayu. Wong cantik karo wong ayu. Iki nomor cantik. Nek wong ayu akeh. Nak wong ayu akeh, tapi nak sing cantik yo jual mahal to. Nah, sing cantik jual mahal, Mbak Vin. Nak ayu akeh. Ben wong itu berarti ayu. Ya ayu wedok kok. Pasti ayu. Ya ayu. Dorpes. Ayu to padi wong wedok kok. Tapi nak sing cantik jual mahal. Kina menurutku. Tapi setiap wong cantik pasti jual mahal. Iya. Contoh. Wong cantik kok pasti jual mahal. Jual mahal piye yo? Maksudnya ki gak nyahnyoh, gak tipe wanita mudahan atau murahan. Ya, maksudnya gak ngene Pak Dik, Iya, mamane iya, cah iya. lanang lewat terus. Loh. Gak ngono kuwi. Loh, mosok wong edok muni kiu-kiu. Loh. Wis muni wong lanang to? Gak edok barang. Edok muni ngono. Heeh. Wah iki. Nur kena. Ala Delia iki mesti tangi turu kuwi tekomu keri iki arep turu. Namanya kalau gak Misbah. Betul bos. Jadi nek ayu susune gede loh. Siapa jenengmu kuwi? Agustin nih loh. Oh gak wong kok jual mahal. Kabeh wong cantik jual mahal. Ya menurutku wong cantik jual mahal. Wong sing cantik iki wong sing jual mahal. Paham ora ta, Bos? Kenapa wong jual mahal diarani cantik? Loh, kan gak murahan. Kalau rampung ngeloni dukawan mbok kalau di barang ben turu dhewe. Lah mahale panek bandrole ya. Walah. Aku gak paham iki. Ya jelas to, Bah, wong cantik Jual mahal maksudnya gak nyahnyoh. Oh, Gak garap. Yo gak ngono kuwi. Sing anu ki larang regane Pak Dik, sing ngopo wi? Lha iki lho cantik sing kaya apa to, Bah? Jual mahal beda dengan gak murahan, Bah. Jual mahal beda dengan gak murahan, Bah. Jual mahal wis pokoke cuek no Pak Dik, rene judes no lho. Maksudnya gak angel jelas no, tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Loh, sik to Mbak Vina iki jual mahal iki gak padha karo iki. Gak murahan. Nah ya maksudnya iki wangel pas jelas no. Elek ae jual mahal akeh lho, Pak. Sing elek. Duh, maksud ya Allah. Contoh iki lho Mas Natalio iki iki ndawakno perkara iki ya. Iki tukang ndawakno iki. Nah iya nek ayu ki urung tentu jual mahal, tapi nek jual mahal kuwi mesti ayu.
Apa gak ngono? Klaru. Wong ayu ki urung karuan cantik tapi nek wong cantik wis tentu ayu. Alah wangen basar es. Mau maning batin eh. Lho, omongane batin piye to? Wangel bos iki. Cantik itu biasa, Bah, tapi cantik di hati dan cantik di dalam pemikiran itu tidak ternilai untuk sebuah wanita. Ben nambah jam kok. Lah iya iki mari geger mana Talino iki. Biar jelasno wangel iki. Aku bodrek ya. Ayo basa Jawa cantik. Bulet ae jare. Ayo basa Jawa, cantik iki basa Indonesia. Wis ngono bulet ae. Jane piye? Sik to Mas. Iki duwe iki penilaian liya tentang orang cantik dan orang ayu. Iki gak sah basa. Iki malah ngene. Ayu urung tentu. Alah wangel arep. Wis ngene. Cantik nek ciri-cirine ora. Cantik karo ayu ya sini padha, Pak Dik. Lho jere gak padha, basane Iki padha. menurutku. Ya. Ndang tak dinteni akeh ki lho. Salah. Pokoke awean mesti gampangane. Anak brebes sih, Pak. Guyu. Ayu urung tentu elek. Tapi nak elek kleru. Alah. Wis gak iso omong, Bos. Nak wong cantik ki bukan watak kuwi lho. Sik bentar iki Mbak Vin ki geger nah iki. Ayu karo cantik kuwi paras wajah. Terus Bukan aku paham maksudmu, Bah. Loh, sik Mbak Vin. Jenengan paham lah, liyane gak paham lah. Wangel ngomong iki. Sik akeh lho. Bukan watak. Loh, jadi paras, Bah. Kuwi kok atine to, Bah. Ora ngono, Pak Dik. Cantik di luar. Nek alah. Wangel tenan ngomong. Maswal. Jadi gak maswal. Sik. Ayu urung tentu elek tapi nak elek genah ayu. Elek genah nemen. Elek menarik ya ono, elek menarik ya ono. Loh, jadi kesimpulan aku ya, wong ayu wong cantik iki relatif menurutku. Jadi siji kulit siji anggit wingke. Cantik menurutmu, tapi urung karuan cantik kanggoku. Jadi beda-beda, Bang. Iya, arek jelasno iki pengen jelasno tapi Tapi pengen jelas ya. Pengen monggo wis waktu dan tempat kita persilakan untuk Misbah menjelaskan tentang wanita cantik. Iki cantik. dodok tak plek speaker nang wong krungu. Keluar deg-deg. Orang wanita yang berkelas tidak perlu jual mahal karena sudah tahu dirinya bernilai tinggi. Loh, kleru to, kuwi berlawanan karo kowe. Berlawanan to. Lho, iki berlawanan aku ngerti. Seorang wanita yang berkelas, nak menurut Misbah sing jual mahal karena dia kaya apa ki mengkat dadine ora semudah kuwi penjarake aku gak begitu mudah untuk menerima gombalamu ngono. Kan jelas kuwi. Iya. Lah jere Delia di sini adalah tak perlu jual mahal karena sudah tahu dirinya bernilai tinggi. Berarti wanita mudahan dae. Lah iki kan nek awake dhewe to Bos, nah di mata orang lain kan ya tidak tahu. Kuwi lho Del, krungu to Del. Aku ngerti karepe iki, tapi iki awal ngerti ndek. Loh. Liru Del. Malah butre. Loh. Nak wanita cantik sing dimaksud itu bukan wanita murahan. Wanita jual mahal itu tidak pokoknya sekabeh wong iso mlebu ngisi atine. Jual mahal. Primpen dadine sekali satu ya satu kuwi. Oh gak kabeh-kabeh wis ndang garapen ngono. Pisan. Ayo buyar yo. Wis biar kesel aku. Sesuk sambung neh bos ya geger ya bos iki bos. Cok malah kemekel. Sik geger bos iki. Ya wis. Weru to regane wong ana bandole bos tar mulai 150 munggah. Iki apa to? Ngene dadi kesimpulannya. Kesimpulannya sik. Watuk iso mari tapi watak tekaning pati. Lho Mas Ropong.
Dukawan nyatane jaga jago menaklukkan. Ayu karo kemayu gampangane. Wis iki geger, Bos. Sesuk iki geger geden iki. Wis ngono, matur sembah nuwun. Pokoke minta maaf bila ada salah kata. Kita tidak punya itikat untuk neko-neko sing jelas awake dhewe ngene ya, Bang. Ngene lah, Bos, ngerti. Ngene. Pokoke matur sembah nuwun, doa terbaik untuk panjenengan. Tetep asoy, salam sempak telas. Assalamualaikum. Kompak Anti lemas. Assalamualaikum. Ora tobah jerit ya. Alah, sesuk misbah gak ono, Bos. Oke, wis ngono pokoknya terima kasih banyak sudah menonton. Asoy terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geger tenan iki. Vladimir Putin.